Wilujeng dalu Cahayu. Gimana kabarnya, sehat? Sehat. Alhamdulillah. Mbak Ririn Wilujeng dalu. Wilujeng dalu, Pak Budi. Sampeyan saya suwe saya ayu. Mosok to, Pak. Nek ngendikan ki cerawak, luwes, kewes, sarwa pantes, ngono. Napa nggih? Iya. Renjel ya ngono. Apa? Semakin lama semakin bikin hati orang terpesona. Jadi, Wow. nyawang jenengan ini mesti terpesona. Jenengan semakin lama semakin bobrok. Lah untune loro sing anu ilang kok bobrok Ya malah saya ganteng ndak rong sini. Oh, iso mingkem ya. Diajeng iki penontonnya berjubal-jubal beribu-ribu ngebaki suasana dalu. Ing dalu niki mulane sing nggawa pacar nggawa bojo kudu niteni sapa sing digawa, sapa sing digonceng. Cara gonceng anake ya aja nganti kleru. Lek bojone Ya. aja nganti kleru. Ya aja kleru. Mosok karo bojone dhewe lali to, Pak. Engko nek anu kleru bojone kancane kaya Niku lek jenengan. iya, pas aku ono wae. Iki arepe ngaturke lelagon apa ngaturke salam-salam miyin kagem para pamirsa sedaya Lah Cahayu. pripun salame mugi-mugi sehat sedaya. Iya, Amin. Kathah rezekinipun. Amin. Kados mbak-mbak wau. Wis. Sampun to Iya, wau. iya. Nggih. Diajeng Renjel. Panjang umur, ditebeni amin. saking syukur sakit, kita Amin. putih nggih. Amin. Ya Rabbal Wong ayu, alamin. Renjel. Nggih, Dalem. Iki arep ngaturke lagon apa? Oh, lho. Arep ngaturke lagon ora kok. Niki Anda deh, nanti jenengan tahu sendiri nggih. Heeh. Wis sembarang ora rahasia nek arep aku. Pak Budi napa dereng mam? Napa dereng mam? Wis Saestu. Anu, entek rong piring aku mau. kok keder ngeten? Aku mau kan nguyuh ning anu ning jeding. Nggih. Aku ki dalane metu ki bingung. Lho. Lah ibu-ibuke Pak kok Pak, lek mboten pirsa sampean takon, Pak, aku wedi karo jenengan. Apa raiku ki medeni ngono lho. Nggih pancene. Heeh. Ibu-ibu dawuh jare medeni raine ya. Monggo-monggo Cahayu. Jenengan nggih nesu Pak ngoten niku. Ya ora nu supaya yo aku raiku kaya demit kok ya. Nyadari ya. Adewe lho ya. Dewe lho ya. Yuk. Niku Sumawardhani. Ada Mbak Riri. Ada Renjel. Pak Budi. Ganteng dulu.
padha jan jemenake lek nyembang. Iki kula mboten badhe kathah matur, langsung mawon nyuwun jumenengipun Mbak Mia dalasan Mbak Puri jumeneng wonten pepanggungan asung panglipur dhateng para-para ingkang sampun kepareng rawuh ing ratri kalenggan menika Dayu. Ayo Mas spotnya Mas, yuk. Yuk.